weluh tanampi wanita genyo kemareng badhe hangancik gesang bebrayan agung lumban kebirung samudraning bebrayan punika panjenenganipun Dihayu asih mami Ujani Kang Wisnu karo panjenenganipun Raka Mas Bagus Arif Susilo wonten ing pawiwan punika binanggihaken kadhaup jemuaken kali panjenenganipun Raka Mas Bagus Arif Susilo kedereng kadherekaken panjenenganipun yang pujangga kepundhening kala yang sirin yenyo kemareng memuji ngarsaning Gusti meminta merasanipun Gusti ingkang Maha Kawasa muga kasembadan ana warga ingkang satuhu bagya lan mulya atut kuntuting salami lamiya mring ngarsaning punang temanten sekalian bikantuk